Keblegong Gus tosane. Amo. Jedok Gus. Jujune kok. Napa niku sekoke mboten ucul Gus. Heeh. Yo sak sirmu. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Khairin Umar Said dari Rembang. Wah, apik jenenge Khairin. Nggih Gus. Umar Said. Umure pira? 23 Gus. Sak badol. Badol vokal kula niki lho. Nggih. 23. Khairin. Nggih. Ning omahe Rembang. Desanipun Desa Polbayem, Kecamatan Sumber, Kabupaten Rembang. Ndak kok iso teko Pati. Nggih, rombongan ngagem tosa Gus. Pirang jam? Ndek wau badhe isak niku ngentosi rencang-rencang dados budalipun jam 8. Teko kene jam? Jam nek mboten kelintu niku setengah sedasa. Pancen cedhek e mriki Rembang e. Nggih niku Gus dewau keblegong Gus tosane. Amo. Jedok Gus. Jujune kok. Napa niku sekoke mboten ucul Gus. Lah jedot kok iso teko kene? Piye wi? Nggih alhamdulillah barokah sholawat niku. Akhire terus kok gas. Nggih panggah gas kagem ngrawuhipun Gus Ikdam. Masya Allah, tepuk tangan buat Khairin. Khair. Amin. Nganu Rin. Wi tosane sapa? Tosanipun lek kula. Beh ya apes men lekmu wi. Ki wi tosa tinggi kerja. Nggih. Nggih apa? Nggih ngoten nih. Kagem muat pasir, padi. Bo, sadurunge lekmu ya wis atraksi lho. Tinggi muat pasir barang ya wis potensi bahaya kuwi. Berarti cah pira Imang? Rin. 8. 8. Sampean hadir langsung. Tosa ditumpaki wong 8. Nggih. Kuwi uduk pick up lho Rin. Overload. Beh, bahaya iki. Tapi aja banter-banter lho Rin. Nggih, lampune malah pejah. Iya. Iki lho wong bregudul ya sing ngene iki lho. Aja ngono kuwi. Bahaya lampune mati. Engko HP-ne kon ngempakne kabeh cah 8. Karo mulih kon ngempakne kabeh HP-ne. Karo ning dalan ngene sallallahu. Maca soal Jibril. Rin. Nggih. Pertama kali hadir pengajianku. Pun ping 3. Ning dia iki. Pertama niku teng daerah Jepara Mbate Alit. Ya numpak tosa. Mboten riyen niku kula mondok, Gus. Oh ya. Terus kok iki kok perjuang ning ngene apa? Sing kok demeni apa? Nggih pengen ngrawuhi ngoten. Dugeni. Nggih. Dugeni. Ning omah kegiatanmu saiki nyapa? Bantu tiang sepah. Nyapa? Nggih, wayah teng Saben nggih, teng Saben. Nek ning sawah bagianmu apa to, Rin? Bagian video Gus kalih ngirim. Ki cah megel nih. Jadi wong tuamu macul kowe video. Sae. Karo gayamu lagune ngene. Ayah ngono. Jadi kowe video karo ngiyup ning Sorwet. Iki wong tua nandur apa, Rin? Padi, Gus. Sawahe dhewe ya. Alhamdulillah nggih. Tunggalmu pira? Kalih Anak nomor pira sampean? terakhir. Nomor 2. Mbak apa Mas Mbak ya? Mbak nggih. Wis rabi ya. Mpun. Alhamdulillah. Terus awakmu rencana rabi umur pira, Rin? Pira?
Nek saged nggih 25. Orang berarti ya 2 tahun kas. Nggih. Kan saiki 23. Nggih. Wis duwe calon to, Rin? Dereng. Tapi 25 wis mantep ngono ya. Nggih. Kriteriane sing piye to, Rin? Lah dongakne pisan, sirmu sing piye? Apa dokter apa perawat apa bidan? Sing solehah, Gus. Turene mae. Kowe manut makmu ya. Nggih. Sing rabi kowe apa makmu? Ya wis ora tapi ya birrul waliden ya Rin ya. Pengenmu sholihah. Cara fisik sing piye fisike? Nek cara akhlak kan sholihah, cara fisike sing piye? Piye Rin? Piye? Sing pantes mawon lah, Gus. Pantes. Nggih. Ya wis ngene Rin, saiki kowe sholawat nariyah hafal ora Rin? Nggih. Hafal. Nggih, insyaallah. Ya wis ra sida nek hafal. Sholawat busra hafal ora? Ora hafal. Rin, coba nggak guyu bahaya loh. Busra. Selawat Jibril, Gus. Wes sok kuwi mang. Busra hafal. Sing pripun niku? Berarti Mboten ngertos. hafal. Wis sholawat nariyah nggih syarat. Yo. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil urabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihir ragaibu wa husnul khawatim yustasqal ghamamu bihi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adati kulli mal'umilak. Rin. Wi matlaone sinaune sing rung bener-benerno mari kuwi bar salat waca ping 11. Tak ijazahne ning sampean. Kuwi kok ibuku kok mbahku. Insyaallah engko pengenmu bojo sholihah. Amin. Terus pantes engko insyaallah gampang. Ngono ya. Ngono Rin. Nggih. Wacanan aja mek gur ngirim karo video bapakmu ning sawah. Paham ya? Terus ngene Rin, iki enek sedekahe Sohibul Bait Bapak Sumarno kalian Ibu Suyatmi sebagai bentuk rasa syukur atas pernikahan putranya Mas Farah dan Mbak Mega. Engko insyaallah kenek nggih dandani tosa. Nek pomo turah nggih ngopi karo kancamu cah 8.
ngopi sing kenthel sampai ra kenek diombe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1.500.000. Alhamdulillah matur suwun kagem Pak sahibul Marno. hajat. Pak Sumarno. Nggih matur suwun Pak Sumarno. Mugi-mugi diparingi sehat walafiat. Mas Farah, Mbak Mega, rumah tanggane. Nggih mugi-mugi kagem Mas Farah kalih Mbak Wega dados pernikahan ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah fid dunya wal akhirah. Amin. Nah niki entuk sarung batik 8. Kancamu 8 to? Nggih, Sahabat series. nggih. Hati-hati ngengge sarung batike Gus Ikdam latu-latune sehat lho. Domongi ses kok. Wes sepurane ya Rin. Nggih, matur suwun Gus. Engko mulai hati-hati, flash-e dimpakne kabeh aja banter-banter. Nek ra ngono turu sik. Mari kuwi bar subuh mulai. Turu teng pundi ning pendopo kae. Ya. Rin, Nggih. enek kata-kata apa ora? Kata-kata Apa? Gak enek. Wes. Wes. Salam nek rene. nggih, matur suwun Gus. Mugi-mugi Gus Ikdam sekeluargi kalih jamaah hadronipun dipun paringi sehat, Amin. rezeki ingkang barokah. Amin. Pun Ngapunten Gus nek kirang sopan sopan. nggih kagem sedaya ingkang rawuh teng mriki kula nyuwun pangapunten. Sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Miki dibalekne.